19 Bayu. Monggo sing sampun sak kegiatan Mas. Ayo borek kawur. Matur suwun borek kawur. Sampun dugi Morogo. Monggo lanjut mulai. Sakti Aji. Sakti Aji Mamalala. Matur suwun Sakti Aji Mamalala. Monggo Mamalala. Matur suwun. Monggo Surabaya bangetan Mas rombongane. Satrio Bimo Sembodo Kunar semebek namung batake Mas. Ampun semebek namung nggih. Sasono Semutireng Ngawi matur suwun Sasono Semutireng. Kangge Kunar matur suwun. Satrio Bimo Sembodo Batu Retno Wonogiri matur suwun. Ngetan Mas Andre ngetan ngiri rombongannya ampun mebut Mas. Yo lanjut borok ngawur. Monggo borok ngawur. Satrio Bimo Sembodo dan borok ngawur matur suwun. Sing mebet laut dadake nggih Mas. Matur suwun. Towing matur suwun. Matur suwun saking Surabaya niki. Matur suwun. Monggo lanjut malih. Langsung sing sampun pados kalangan ten wingking nggih Mas. Wonten gamelan lek badhe main melih. Monggo lanjut mulih. Sayana matur suwun. Monggo matur suwun. Kalahane Mas Kal. Kok kalangane benane neh. Buntet neh. Rada mundur. Sing kulon mundur. Nggih, nyun sewu bener-bener kaya mohon kesadarane nggih. Betul. Nggih. Radi mundur segede. Kersane yang mundur. Nggih, monggo. Wah, wombo lho iki jane. Monggo. Radi mundur segede. Dulur-dulur, nggo ditata riyin. Nggih, mundur meleh. Monggo. Padha ae, rada mundur. Kene rada mundur. Ayo. Selek. Ayo, monggo. Monggo, ngatek riyen radi mundur. Ngeten. Niki umpama lek ora mundur malah maju kabehno piye? Dadi ora tak diwendon. Mundur. Sampai maju, ngatek dulu. Iki ngatek kok. Sampai ngatek. Mundur.
Kene ngadeg mundur. Rati mundur. Mundur. Wonten sadarane nggih. Monggo kersane sae. Monggo. Nggih. Mundur Mas. Nggih, rati mundur. Terakhir mundur oke. Nggih. Wis. Nggih. Wis. Nggih. Terus sono Rangga, dorong. Nah, Oh, kersane dorong. sae sedaya niku. Nggih, ayo dorong di. Dorong. Wis, dorong. Dorong Mas ngarep dorong. Dorong. Nggih, monggo dimulai. Ya wis, loro-lorone apa telu-telu? Kali-kali mawon. Loro-loro ya. Loro-loro. Monggo langsung mulai Mas gamelane. Matur sepadun. Sedulur loro Ponorogo, matur nuwun. Ora jageng. Matur sepadun. Ayo. Wirawiri. Wira Pratama. Wira Tatarawa. Matur sepadun jenenge Wiwange Mas. Singowang. Sumber Rezeki. Matur sepadun. Singosake, Aweda, Pangkal Sao, Matur sepadun. Mas Bayu Basen namun nyopeng mawon iki pripun? Monggo. Ayo Aweda matur sepadun, Pangkal Sao. Monggo Bayu Basen namun nyopeng. Singoluboro, Pangkal Sao, matur sepadun. Batu bara. Monggo matur sepadun Batu bara. Ngomong, ora delok Batu bara. Bicara. Bicara Mas. Matur sepadun. LGK, matur sepadun LGK. Srononggo matur sepadun. Simoyoko Surakarta. Ayo Simoyoko matur sepadun. Yani Yamani. Matur sepadun saking Surakarta. Tepi Ponorogo matur sepadun. Reo Kristina Bloro dan tepi saking Bloro matur sepadun Mas. Ayo lanjut balik niki. Saking Jateng Bloro matur sepadun. Putune Jodimo, Wicaksono, matur sepadun. Keso, Kabupaten Keso, matur sepadun Keso. Matur sepadun Keso. Lanang
Wicaksono matur sembahun Kadipaten Sardula Mukti Desa Morosari Simo Budi Utowo Unmu Ponorogo Mogo matur sembahun Universitas Muhammadiyah Ponorogo matur sembahun Sardula Mukti Morosari matur sembahun matur sembahun Purbomudo Sardula Putra Ponorogo Pak Pur Muneng Balong matur sembahun Pak Pur Muneng Balong Sardula Putra Ponorogo matur sembahun monggo lanjut melih Agung Gayeng matur sembahun Agung Gayeng Krida Satria Tama PSHT Pusat Madiun Krida Satria Tama matur sembahun dan orang Lombok Reoke Gede matur sembahun Mas Hendra Keceng matur sembahun Mas Hendra Keceng Krida Satria Tama PSHT Pusat Madiun Yani Ungu Gunung Kidul matur sembahun Yani Ungu tebet saking Gunung Kidul matur sembahun sehat tentrem matur suwun sponsor Yani Ungu Gunung Kidul matur sembahun Yani Ungu untuk langsung enten Mas Revo saya antri akeh Kediri matur sembahun Victor Kediri dan orang Lombok monggo kita langsung kita Mas lanjut boleh eksotika budaya Kaulo Macan Jolo Paulo Macan Jaya Kudus matur sembahun tebel saking Kudus matur sembahun Patek Pulung Campak Patek Pulung matur sembahun Patek Pulung dan orang Lombok Puji Galeri matur sembahun Puji Galeri Sukorejo matur sembahun pesan alat reak eksotika budaya Sigit Pranoto matur sembahun Lambang Galeri matur sembahun Lambang Galeri eksotika budaya Sigit Pranoto ngobrol ngitan mas Sigit Pranoto ngitan lanjut boleh Mawar Bodas Gendis Prastika matur sembahun Mawar Boga Gendis Prastika matur sembahun
sing sampun saged nyetan Mas. Kalangan gamelan ten wingking nggih wonten, monggo nek dilanjut melih. Korcap Koiri Korcap, matur sembahun Koiri Korcap. Semoga SMK Sikamukro Kalimaya, matur sembahun. Sikamukro Kalimaya, matur sembahun. SMK Madiun, matur sembahun. SMK 5 Madiun, matur sembahun. Korcap Koiri, matur sembahun. Reak api. Oke, langsung kita masih sabar Mas. Lanjut boleh. Korcap Koiri, matur sembahun. Harimau Dewata, matur sembahun Harimau Dewata. Sakura Manggala, Andrian 1912, Pulang Kali, matur sembahun Pulang Kali, Andrian 1912. Korea, matur sembahun Andrian 1912. Reoke Tuti Gede Mas. Sakura Manggala, matur sembahun. Monggo sampun saged ngetan Mas. Yoga Tito. Bang Aris Bagus, Lare Bagus, matur sembahun. Yoga Tito 1922, Lare Bagus, matur suwun. Monggo lanjut ngetan Mas sampun. Gembong Ronodiko, Purworejo, Sukorejo. Gembong Ronodiko, matur sembahun. Sampun kelas Mas. Kalangan dhewe-dhewe. Tasih wonten. Monggo lanjut boleh. Yo. Singo Seba, langsung Lores. Singo Seba, matur sembahun Singo Seba. Wes. Lanjut sing badhe lanjut ten kalangan wingking wonten Mas. Gamelane kathah. Main boleh, Pak? Niki kangge para dene pun tekap. Neng lek diko sami pengen reokan. Oke. Monggo bacutke mawon. Nggih, pengamele mengke tasih siapa. Ning para dene pun tekap. Nggih. Ya mangke ditata dhewe ben nyamreng